Dadi ilmu sing arep tak omong niki ilmu dhuwur banget. Nggih. Iki saking dhuwure sampe Kowe kudu mikir. Kowe kudu mikir ilmu sak enakne. Iya Mas, iya Mas. Ngerti ilmu to? Ngertos. Kene ning kananku kene. Iya Mas. Iki lho, sampean yo mirengke ya Mas. Oh nggih. Angel tenan kowe iki. Apa Mas? Iso nyawang ora iso njupuk. Alah, apa neh iki? Lho, kuwi ilmu dhuwur lho Jajal, iki. jajal. Mirengno sik. Iki ilmu kok Surakarta dinengkrat kok. Ngono. Mirengno sik. Iya. Anu Mas, klambimu sak lemari apa macan kabeh to Mas? Aku anggere petuk kok rumpine mesti. Tak omongi. Aja meneh klambine. Nyapa? Ketemu wong wedok bojone lho. Iki kok dandan macan iki. Ilmuku sudah tak terusne apa ora? Sida Mas. Lek kowe ngerti tak terusne. Sida. Iso nyawang. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sowan teng Florejo nggih, Mas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jan dalang nek larang ngene iki lho. Duwe gedung dhewe, duwe terop dhewe, didalang-dalangi dhewe. Insyaallah saged hanjaying bawana Allahumma. Amin. Jan, tepuk tangan untuk malam hari ini kanca-kanca seniman seniwati. Elok lho niki. Alhamdulillah Mas Dalang. Kula niki kaya gumun setahun jembleng serendeng Mas. Mirengke panjenengan king dalan lewat streaming YouTube, tak kira ki sing dalang tuwek. Lah kok jebule sik kaya ngeten masyaallah. Anake iso dalang apik kaya ngene lho. Kulitane resik bapake kok ireng to. Ya ampun. Jan Mas Agus barokah jenengan Mbak Wiwit duwe putra kaya ngeten iki kaya-kaya kesiram banyu adem Mas Lutuk. Nah, kowe kira mbok siapke sik kok. Iya. Nah, Pancen Mas Dalang, nggih. Mas Cahyo Kuntadi iki. Iki condong. Iki disiarke streaming live lho. Kok Mas Cahyo Kuntadi piye? Lah kuwi jenenge Cahyo Kuntadi kuwi. Nah, iki dalang iki putrane Mas Agus kali Mbak Wiwit asmane Mas Tata. Nyapa kok sebabe ngagem gayore Mas Cahyo Kuntadi, insyaallah barokah dalang-dalang senior bisa mendorong seniman-seniman Tulungagung Jawa Timur. Ngono. Mas apa? Mas Tata. Tata. Mas Tata iki ora sah mbok omongne iki dalang sing wis kondang ning Tulungagung. Lah kok saged? Sampeyan mau ngendikan utawa ngomong bahwasanya muga-muga iso nulat dalang-dalang sing wis kondang. Iya toh. Iki ki wis ngalahne dalang kondang. Kok saged? Nyatane iki mayang Masun Prai iki ya wis. Iki ora kok prai menyempatkan waktunya malam hari ini memang disepesialkan nunggoni putra lan putrine bengi iki leh ngasta ana ing budaya. Sing ngomong sapa? Lho, Pancen jurane job bengi iki. Kok kabeh ya Prai. ora kok perkara. Tapi hebate Masun ngene iki. Pripun? Masun iki Iya, iya. alhamdulillah nunggoni Nggih. Mas Tata nggone ngasta. Amin. Tenan aku mau jangan kaget. Pripun, Mas? Sing mbomone bener. Pripun? Tak rungokne, aku lek ngrungokne dalang, bibit dalang. Ya, Kuwi biasanya wayangan iki biasa. nggih. Tapi limbuan itu yang paling utama. Kok saged? Karena wayang iso disinaoni iso maca. Ning Ya. nek limbuan kuwi ra iso maca. Hmm. Tapi terbukti bahwasanya Mas Tata itu bisa berkomunikasi secara lancar. Ana ing limbuan ini bisa dinamakan besok Mas Tata ini menjadi generasi penerus dalang-dalang sing kondang itu Tepuk tangan. Loh, Wah, Jan. iya lho. Ngene Mas. Mula ya ora kok bombong. Loh, iki senengku ra umum bengi. Senenge iki lho. Awake dhewe ndagel metu pawon iki lek ra ning kene iki. Loh, Malah iki memang malam hari ini. aku malah kisinan. Pripun? Pas ning jeding to. Nggih. Ora tak kancing. Lah terus Lah kok didobrak wong wedok-wedok mlebu. dijak foto. Cah udah piye mlebu kok. Aku mau tapi seneng ta aku iki. Loh, karena malam hari ini Ya, ya. satu gebrakan Iki yang- dalange sik SMP. Dadi sing dijak iki ya yogone ya sik SMP kabeh. Sindene ya sik SMP kabeh. alhamdulillah. Iki sik pelajar kabeh. Wah, tenang. Iki pelajar. Iki nek bubon barang iya kok iki. Iki Kok buben kabeh iki kudu ana penguate nggih to, Mas. Nggih, leres. Mas Dalang tanpa ada penguat senior-senior Dalang tidak
artinya malam hari ini lenggah menjadi Iya, dalang. iya. Yoga ya ngono, tidak ada penguat dari yoga senior ya ora mungkin laku. Sinden ya sebaliknya. Ora ana sinden sing senior ya ora ana penguatnya. Semua itu butuh kekuatan. Ngoten ta, Mas? Nggih. Masya Allah ya ampun. Tapi anu lho, Nggih, nggih. Mas Tata MTS nih Mas. Nggih MTS. Padha kalih kula Mas. Loh, Jenengan apa? ini. Kula iki biyen ya MTS Panjerejo, MTS Imam Al Ghazali. Terus? Oh. Kula biyen ya lulusan mriku. Berarti akidah kelas Akidah, akhlak, fikih, nek tajwid kene. Akidah, akhlak, fikih, Quran hadis, Nah, bahasa Arab. Niku wis khatam. Pun katam nggih, Mas. Loh, kula niku non sewu. Insyaallah jenengan nek wis ngasih dalang, sinaone babakan agama, insyaallah bakal nerusne para wali sing biyen zaman siar agama Islam lantaran saka budaya menika. Alhamdulillah. Lho niki barokah lho. Loh, ibu eleh mendorong kaya Loh. ngono Mbak Wiwit. Tenan Mbak Wiwit. Mas Agus ki ya oleh mendorong kaya ngono. Tenan. Bektine wong tuwa ning anak wae kaya ngene mula, sok yen dadi anak sukses ya sakmono uga kudu bekti karo wong tuwa. Iya. Ngono. Aku gumun lho. Piye? Sak nun sewu, lek anake dalang, ae. Anake dalang dadi dalang. Nggih. Wis umum. Nggih. Anake dagelan dadi dagelan, wis umum. Nggih. Iki anake bos terop. Dadi Kok dalang. dadi dalang itu wis turunane sapa? Loh, mergo terapi sok kala ya sok niropi wayang barang. Dadi cara nazape ki ya iso mudhun kok kono. Menika leres, Mas. Nah, ngono lho. Tenan, jangan iku wis dalang jos. Tak trungokne mau kok njaba wis apik tenan. Nggih, Tenan. alhamdulillah. Tapi yang penting sekolah kudu didhisikne. Sekolah kudu didhisikne. Insya Allah sekolah latar belakang pendidikan ini penting, terus berbudaya itu penting. Insya Allah jenengan sok ngasto orang yang berpendidikan dadi dalang sing gelare dhuwur iki kaya jenengan. Loh, lah Loh. niki kita ranggumun Mas Agus wira swasta. Wira swasta. Mbak Wiwit juga. Iya. Putrane iso ning budaya. Lah kowe lho bapake seniman, ibumu seniman, awakmu seniman. Lah anakmu. Lho anakku kuliah. Nek Iki kuliah nang nggone rong jurusan iki juga ekonomi karo hukum. lho. Dua jurusan. Dua jurusan ekonomi karo hukum, Piye kuwi? tapi saiki meneng polsek. Loh. Wong kuliah kok tundane ning polsek iki kowe ora mbleset lho contongmu. Juga kuliah iki jurusane ekonomi karo hukum. Terus Saiki men mlebu polsek. hubungane apa? Lah nyolong kok. Lah kok iso nyolong? Lah mergo ekonomi akhirnya dhek dihukum ngono lho. Dadi kepepet dhek iki akhirnya. Kowe iki yo ngawur iki lho. Tapi jas Bos. Sura ki pas jenengan ngebyakne ringgit wacucal ing dalu menika ya ngresmekne gedung iki, gedung utawa gudang, ya gedung ya gudang ana ing CV Multimedia. Alhamdulillah Aditama. Aditama Multimedia. Insyaallah Aditama Multimedia menika Production. saged migunani tumraping sedaya warga masyarakat Tulungagung dan sekitarnya. Tepuk tangan kagem Aditama Production malam hari ini. Sayange siji aku ning kene ra betah. Nyapa? Lah iki wayere madhep rene terus lah iki lak manukku engko lak masuk angin ki engko. Gak. Ngono. Tapi nun sewu niki berkah jenengan Nyapa Mas? enten Masun. Weh, jan. Masun iki ya iki guru kula, Bos. Lho, Iki cerita iki. nek cerita engko wae wong ditanggap kok cerita ki lho. Loh, iki ya Cerita cerita. engko wae. Cerita tapi bermanfaat. Piye kuwi jele? Ngene. Masun ki ambak kaya ngono. Lho, ambak kaya ngono ngremehke apa sampean ki? Kok tembungmu ambak kaya ngono iki berarti ngremehke sampean ki. Tegese nun sewu. Wong ki lek biasane Masun ki dudune dalang kondang ki ngalor ngidul mesti macak dudune dalange. Iya. Tapi beliaunya ki lara dudune dalange. Nggih. Ya ora? Ya wis nyantai. Nyantai. Sederhana. Tapi Masun ki bisa dinamakan dalang sing sakral saka Tulungagung iki Masun Mas Tata. Loh, kok Niki sampai? saestu. Kula onceki sejarah biyen. Iya. Tulungagung niku mbiyen kula niku sing ngejak pertama kali ya Masun Gondrong. Alhamdulillah. Alhamdulillah nganti kula tumut Masun Gondrong teng pundi-pundi dan sekarang sudah dikenal menjadi seniman wayang utawa seniman tradisional niku ya gara-gara Masun. Kula leren metu ka Masun mlebune Percil. Percil saniki ya dadi dagelan sing wis dikenal dagelan Jawa Timur. Nggih napa mboten? Sawape Mas Gondrong. Sampai Masun Gondrong. Yuda nggawa komet ya Masun Gondrong. Masuk Gondrong yan. Ya ora? Sawap yan. Sinden Sinden yo akeh. Silvi Kumelasari. Akeh banget. Masun Gondrong. Lho.
Sing dijak iki kondang kabeh. Lah kuwi lho. Ngantek kondange iki entek, maksud ngantek ra kondange gara-gara niku. Wong ki guru ki ngono. Guru ngono kuwi. Guru itu ilmu yang diberikan demi murid atau siswanya, tidak masalah. Lek wis gelem gandol, maksud gondrong, insyaallah jenengan dadi dalang kondang. Amin. Amin, amin. Pun to, niki kunci tenanan niki. Sing ngejaki maksud gondrong biyen. Kula niku diseneni maksud gondrong iki ping pira wae. Ngantek meh gelut karo wong biyen. Ya kok saged. Loh, lah bayarane kurang kok. Mesti kurang 50. Kowe ki ora umum kok iso. Kurang 50, aku wis dolan ngono lho aku. Nek lak niki penggalih panjenengan pripun Mas Data? Anu Mas Tata. Kok Mas Jatah gundulmu. Mas Tata. Lah Tata kuwi lho kok Data kuwi iso. Jenengan iki mayang lagi pisan iki. Nggih, ini pertama kali. Kula omongi. Pripun? Mas Agus, Mbak Wit, bapake, ibuke. Dalang ki sing penting jam terbang. Seniman seniwati sing penting jam terbang. Ora enek lho. Semakin kita sering pentas, itu kita bisa rileks dalam mengemban amanah sebagai seniman dan seniwati. Ki ajake golek kegiatan neh saiki. Yen iso ben jenengan niku rada penak nek dalang. Nah. Niku yen iso niku seminggu sak wulan ping 4. Ngene iki. Dat sapa Tata kuwi iso berkembang, jam terbangnya jalan, bapak ibuke njleput. Ah wong ngene iki wae paling tidak ki yo piye carane ben anak ki iso moncer, tur mendorong dan mensupport. Mula dalam pondasi besarnya anak kuwi tetap dididik, digulawentah, diarahkan dengan arah yang positif. Ngono lho. Ah wong anak niki wae ora positif kok, Mas. Kuwi lho. Apa? Nun sewu Mas Data, anu Mas Tata. Mas Jatah neh. Gatan. Mas Tata. Tata. Pripun, Mas? Cep mikir ra dicedhake cepi. Nggih, pripun? Nah, ngoten santai mawon. Madhep mriki aman. Nah, ben tatak. Ganteng ya. Lho, Dalangi beda. nyapa? Lek dalang sepuh, masun Nggih. ning ngarepe kopi karo teh. Nggih. Pak Eko, Iya. kopi karo teh. Teh. Pak Minto, Kopi karo teh, Kopi karo kadang teh. jahe. Iya. Nek enom ngene iki pripun? ngarepe susu bendera. Kowe iki jan ya ampun, nun sewu Mas Tata. Nggih, pripun, Mas? Paling tidak ki kepiye ben Mas Tata ki dalam satu pementasan konsep ngene iki konsep mateng lho. Sing penting siji, Apa? bapak ibuke kudu ndang nukokne kelir karo gayor. Ya, iki penting iki. Kelir gayor tanpa gamelan. Sak gamelane. Loh, Wah, mendukung kula niku, kula dukung niku. Dipun, yen iso komplit. Bapake kudu tanggung jawab, ya anake wis ketok pinter dalang ini kudu nukokne kelir, terus apa jenenge iki? gayor, Plangkan iki, pilar. gamelan karo kon nukokne sinden papat. Lah nyapa kok mbok kon nukoke sinden papat ki lho. Lho, wayangane kudu jos. Lah iki ngungkul-ngungkuli sinden papat kok. Iki mbok hitung piro jajali? Jiro lu 4 5 6 7 8 13. Iki Contongmu kok iso bar 8 kok 13 ki lho. Lah iki 5 dadene sisak meniki. Kowe iki dinge perseimbang sound control ki lho rumangsamu. Mula kersanipun gayeng niki lak tembunge tasakuran, Iya, iya. gebiakan. Mula Gen Aditama ini adalah satu usaha yang luar biasa. Mliginipun kok ora kok minggon terop tok di event-event besar ya apik ngene iki, Mas. Panggunge ya wis ngene iki, terope ya wis ngene iki. Mula tembunge Aditama. A itu adalah amanah. D itu adalah disiplin. Wong ki nek wis duwe amanah kudu disiplin. Adi ta. Taki tanggung jawab. Tanggung jawab sebagai CV itu harus melaksanakan atau melayani yang terbaik bagi Lah konsumennya. kuwi. Makin maju terus. Lho. Insya Allah sakwise gelar ringgit wajucal ing dalu menika dalam rangka tasakuran utawa syukran lan uga gebiakan, muga-muga Aditama semakin lebih maju dan semakin lebih jaya. Tepuk tangan untuk Aditama Production. Oh ini jajali ben krono kepenak Iya. suasanane. Kalem-kalem. Nah iki Ya. dadi Mas Gondrong itu lak senior. Loh. Mas. Nggih. Dadi ben kepenak. Ya loh. Beliaunya disuni. Ayo wedar sabda. Oh iya penting penting. Wedar sabda Penting, penting penting. kok. Penting, penting. Donga kuwi ora kudu saka duit. Donga ki ya saka pangucap ya apik. Mula kersanipun beliau tindak ini biar kula kalian panjenengan jangkep dan Nggih. Jalan ini kelas pinten Mas Tata? Kelas 3 niki. Oh lagi mulai kelas 3. Nggih.
Weh, Jan. Kelas 3 SMP. Nggih, SMP. Loh, kaya ngene lho. 3 SMP wis iso kaya ngene lho. Anakku iki kelas 2 SMP, wis iso ngedol sepeda motor. Saiki mujan beh. Kowe jenenge ngono kuwi anakmu ki kurang didikan, Mas. Jane tak didik lho, kok didik piye wong aku bendina kerja. Loh, anak itu dididik boleh bermain gadget, boleh bermain HP, tapi paling tidak dalam pendidikan harus diarahkan. Anakmu HP terus bendina kok. HP endi wong tak dol kabeh kok. Loh. Lah kene deloki nyekroli ngono kae. Iya bener kok. Nah. Aku lek seneng lah pas tatane seneng. Loh. Anakku ini saya kula lek jenengan iki tresna budaya kula seneng. Nah. Anakku saya kan media sosial ini kadang-kadang menjadi apa ya? Menjadi membuat merubah karakter kita. Anakku saya mesti dideloki lek dibuka HP ngono ya. Nggih. Saya mesti barang-barang sing ora pantes ditonton. Contone. Sing udo-udo. Lho. Anakku. Kuwi kudu diseleksi Mas kuwi. Apa seleksi? Lah, delokane ngono kuwi kok ning HP. Yo tak jarne yo. Lah ora apik lho kuwi. Lha nyapa ora apik? Lah udo-udo ki. Lho sing didelok sapi udo, jaran udo ngono. Kowe tau tuh mau sapi katokan. Lah jare mertuamu. Kalau takut mati kabeh kok. Lambe. Kok sembrono. Kula nyuwun berkah pun nggih, Mas. Penting. Jagongan yo, syukuran yo, adik iki yo tirakatan. Lah engke no wong sura kok jajali. Masun. Mas Sun kat suwun tindak nggih. Penting. Monggo Mas, petaraman. Mas. Wah, Kula kono dadi koordinator yo Ya. kok. Sini. Pun Mas. Nek niki pancen ket biyen musuhe Mas kula. Nek kula ora tahu kok. Didu mawon Mas niki. Loh, dalam Mas Tata, Pripun? piyayi iki nek nasional ya kaya Mas Gondrong ngeten iki. Cobi. Mas, sampean ki wayahe njogo pos kampling bang yo. Sing tak critani ben oleh sawab tak beleni gurine dalan. Kok sarunge ambune penguk ya ngono. Kowe iki ora maido ngono nyapa to? Cirine dalang dadi iki satu, Nah iki lho penting. tapa brata. Awake rak cilik to. Terus Tenging lempet. Iki nandhake srega poso. Itu karo bapake aginggil ya Mas. Nggih. engke Mas Agus Beda. gedhe dhuwur kaya Gatot Kaca. Kaya Gatot-kaca paribasane Nyambah dirgantara, meletik tanpa sotang, miber tanpa lar. mlebu warung tanpa membayar. Niku Mas Agus niku jen Mas, yayine iki lomo kok mlebu sik arep. susuk ning warung sik susuk. Piye, Tak Mas? critani. Piye, Mas? Iki nek wis awake cilik, aku mbiyen yo cilik ngono kuwi. Joklitik yo cilik to. Nggih. Malah joklitik iki kaya gereh awake. Cilik banget kaya ora kuat mangan jaman semono. Bareng saiki mergo sik urung MBG mbiyen ngono ki Mas. Dadi ngono. urung kene apa? MBG. Aku nek arepe ngomong ilmune keduwuren lho. Bentar Mas nggih, Mas. Rungokno. Piye Mas? Nek kene. Apa? Kowe kene rungokno. Rungokno ilmu. Ngene lho, ilmu itu kan ilining penemu. Ilmu ki nek ra ngilmuni, ilmu ki wujude tulisan. Ngelmu ngilekne penemu. Dadi ilmu sing arep tak omongne iki ilmu dhuwur Nggih, banget. nggih. Ki saking dhuwure sampe Kowe kudu mikir. Kowe kudu mikir ilmu sak enakne. Iya, Mas, iya, Mas. Ngerti ilmu to? Ngertos. Kene ning kananku kene. Iya Mas. Iki lho, sampean yo mirengke ya Mas. Oh nggih. Angel tenan ilmu iki. Apa Mas? Iso nyawang ora iso Alah, njupuk. coba neh iki. Lho, kuwi ilmu dhuwur lho. Mirengno sik. Iki ilmu kok Surakarta dinengkrat kok. Ngono. Mirengno sik. Iya. Anu Mas, klambimu sak lemari apa macan kabeh to Mas? Aku anggere petuk kok rumpine mesti. Tak mongi. Aja meneh klambine. Nyapa? Ketemu wong wedok bojone lho. Iki kon dandan macan. Ilmuku sudah tak terusne apa ora? Sida Mas. Lek kowe ora ngerti tak terusne. Sida. Iso nyawang. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Nggih. Iso mangan ora iso ngrasakne. Nggih. Iso ngrasakne. Iso ngrasakne ra iso ngulu. Nggih, iso ngulu, Iso ngulu ra iso wareg. iso wareg. Iso wareg ra iso roh Ngetokke. ora ora.
Iso warek ra iso mbuwang. Iso ngambu ora ronggone. Ya. Iki lho Mas. Niki ilmu tuwa. Niki saking tuwane niku sedina tiba ping 3 ning jeding. Lah kok sakit lho. Iki trah saka buku Jangka Jayabaya lho. Tapi Mas, jangan medar Mas, jangan medar. Hitungan to. Lek kowe hitungan dina to. Sik niku lho, niku lho. Iso nyawang. Iso nyawang ra iso njupuk. Napa niku? Iki bedheken kowe roh apa ora? Wong sing tekok jenengan lho. Apa ya iso aku? Lho, ya sik kowe ngomong urung iso. Sampeyan iso apa ora? Lho iso nah aku. Lah iso tekok aku nyapa sampeyan? Lho, kowe iso apa ora? Sampeyan iso apa ora? Lah iki ngejak geger rek iki. Kowe ngejak geger. Sampeyan iso apa ora? Lho, ya iso no. Lah iso nyapa tekok aku? Iso gelar kudu iso gulung. Lah iya. Iso. Sing mau kuwi lho. Beber kudu iso nglempit. Sing nyawangi rasa njupuk iki lho apa? Tak sampluk dengkelmu golek bengap. Jenenge tekok aku nyapa. Rungokno. Gel aku tekok sampean sing Emosinan. tekok aku lho. Emosinan iki. Bocah enom kuwi kudu duwe jiwa seleh. Seleh ya seleh tapi kono ndudoi aku tekok kok ngomong aku lho. Takon ora kudu gawe notasi nada sing dhuwur. Iki dirungokne Mas Tata lho iki. Alon wae. Dadi wong iki ngene lho, wong kudu sabar. Sabar. Ilmu dhuwur ki kudu sabar. Ilmu dhuwur kuwi nek emosimu dhuwur ora ketemu Ora ilmune. iso nampa. Ngono lho. Atine dibuka. Mriki Mas. Kolbu. Nah, Iso nyawang, ora iso njupuk. Napa niku? Ya kuwi Apa? mripat. Kok mripat? Iya nah iso nyawang ra iso njupuk jale enek panganan ki sawangen. Nyawang. Iso njupuk apa ora? Gak iso. Sing iso njupuk apa? Tangan. Lah iya. Iso njupuk ra iso mangan. Sing jupuk tangan, Oh, ning ra iso mangan. ning ra iso mangan. sing mangan Cangkem. Lambe. Ya cangkem sak gusine sak untune lho. Kok iso iki lho. Kok lambe tok piye lek jale tak kei panganan lambe Pak badoken jajal panganan jajal. Iya ndrong. Iki ngene iki lho, aku gak seneng. Iso mangan ra iso ngrasakne. Sing mangan lambene, cangkeme, Sing ngrasakne ilate. Iso ngulu ning ra iso wareg. Iso ngulu gulu. Ya gulu. Ning Ning ora ora iso wareg. Teko weteng, sing wareg wetenge. sing wareg wetenge. Wetenge. Iso wareg ning ora iso mbuak. Sing wareg wetenge ning ora iso mbuak. Sing mbuak ya apa kuwi? Iki Ya. dhewe. Lah, Lho, sing iso mbuang ku ya madaran wingking. silite. Kowe iki mbok dialuske wadidang ngono lak. Lha wis ngomong kuwi Mas Gendong. Ya jenenge wong ilmu ya ngono. Lek ilmu hitungan dina ora tau to kowe golek ilmu. Lho kula nek dina saged Mas, Pak Agus. Heeh. Agus ki nek tembunge aksara Jawa pindha aksara apa Mas? Ayo, dele. A ki huruf depan ki ho. Ho. Ho no co roko ngono to maksudnya. Heeh. Ngono. Ngono. Pak Gus ki Go. go. Nah. Ho Yes. no co roko data sawala Nah, padha iki mujo Mas Tata ya. Iki nun sewu nun sewu. Iki jenengan ya rada anu. Aku jenengan nek babakan agama kula pirsa. Ning nek babakan kejawen nun sewu. Pripun. Wong loro ki kejawene nemen Mas, tokno ae. Kuwi sing sitok, aku ora jawen belas kok wong loro ki. A ki ho, Gus ki go. Go karo so. Go berarti lek ho iki pira temune? Ho siji. Go hono caraka Telulas. data sawala padha jayanya maga. 17. 17. Siji karo 17. 18. 18 karo terakhir S ki so. So. Hono caraka data so. 18 karo 8. 18 karo 8 pira? 26. 26. Aja nesu to, Mat. Lah pira? 18. 18 karo 8 35. Lah pira jajal hitungan? 18 karo 8. 18. Karo 8. 18 karo 8 berarti 26. 26. 26 ki angkane loro karo 6. yen dijumlah Loro karo 6. 8. 8. 8 ki yen digoleki Jawa nun sewu. Judu rezeki pati, judu rezeki pati, judu rezeki. Alhamdulillah. Insyaallah Pak Agus duwe putra dalang, duwe gedung anyar,
insyaallah iki besok sak keluargane pinaringan rezeki kang barokah. Amin, amin, amin. Lho. Lah iki syukuran gebyakan putrane Tata. Ta iki dadi to. Dadi to karo to. Ana caraka data pitu. Pitu karo pitu 14. 14 angkane Siji karo papat. yen dijumlah 5. yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati jodoh rezeki. Lho pas Insyaallah jenengan dadi dalang gebyakan ing dalu menika besok dadi dalang kondang bakal ngowehi rezeki para seniman seniwati sak meneh. Alhamdulillah. Amin. Hitungane iki kok mesti pas ya. Lho, penting Ibuke asmane. Mbak Wiwit. Bu Wiwit ki wiwi ki wa karo wa. Ana caraka data sawa sanga. 9 karo 9 18. 18 murine T To. to ana caraka Pitu. data 18 karo 7 12 karo 7. selawe angkane loro karo 5. yen dijumlah 7. digoleki jodoh rezeki pati jodoh rezeki pati jodoh. Masya Wis Allah. dadi jodone Mbak Wiwit dadi garwane Mas Agus duwe putra Mas Tata. Amin. Insyaallah jodoh sakmene mbane iki bakal nekakne rezeki kang linuwe. Alhamdulillah. Wong ini pinter ngelmu kejawen Tuh, ya. jawen. Dhuwur banget. Terus sing munggah ki Mas Sun Gukong. Iki Hei, Sun Gondrong kok Sun Gukong piye kok iso? Kowe iki kualat lho kowe kok. Jeneng kuwi Kondo Wahyu Widodo. Sun. Jenenge Sun. Mas Sun. Nah, Sun. Sun Gondrong. kowe roh Sun Jumur Sune. Sun loro we. Sun iki apa? Sun iki pakan bayi. Kuwi Bubur bayi. Bubur bayi apa? Bubur bayi. Cele. Nek Mas Sun gandeng ra? Sun. So. Sing apik Ana caraka data so. 8. 8 karo 0 burine. Ana caraka data ana loro. 8 karo loro 10. yen dijumlah angkane 1 karo 0. yen dijumlah 1. jodoh. Lho. Jadi aku ki mau melu nglawak wong loro ki ya jodoh ya. Ya aja aku to. Lah aku melu nglawak ya bayaranku sudah. Tegese wis dadi jodone Mas Sun Gondrong iki bakal ditresnani dan lebih dicintai oleh seluruh warga Mekat Tulungagung. Alhamdulillah. Ya Allah ya Allah. Gandengane Saiki jenenge Klitik. klitik Jok kluthuk. klitik Kutlik. klitik ki ko karo to. Ko ki hana caraka 5 to ki 7. Ko ki 5 karo 7 jumlahe 12. Angkane 1 karo Loro. yen dijumlah 3. jodoh rezeki pati. Lelek Iki kutuk hati-hati. pripun, Mas? Mlaku sak mlaku kudu hati-hati. Mas. Dadi hitungane iki mau ngene ya, Lho Le. kene Mas. Lelek kutuk pripun, Mas? Jumlahe 3. Nggih, telu Hitungi. jodoh rezeki pati. Mergo klitik ko karo to. Nek Tibumu jodoh pati, Dik. Lho iki pati bayar. Lek kluthuk kan ya padha ko karo to. jumlahe 12 Jumlahe 12 angkane 1 karo dijumlah 3. telu. Kuwi ketemune pati jodoh rezeki. Dados kula pun nyawiji kalian jenengan, nyawiji kalian Mas Sun Gondrong. Menika wis jodone insyaallah jenengan Bener bertiga omongane iki bakal jan oleh bener. rezeki kang linuwe. Hitungane pancen bener le. Loh, Kowe iki wis ngelak hitunganmu. Ngoten nggih. Lho iya. Lah iki jatah kok baleni neh to, iya to. Lho, jan kupingmu Jajal bosok. kon hitung. Sik to, wong padha klitik klutuke. Lah iya to, kowe kupingmu bosok jane ya. Ko karo to. Kok karo to? 5 karo 7 jumlahe 12. Angkane 1 karo Loro. yen dijumlah 3. awakmu ki jodoh rezeki pati. Wes mati entek. Dadi kowe iki entek ora enek apa-apane. Beda karo aku. Sing bener Kok karo bedere to. iki. Gitu, Pak. Iya lho. Iya to, Pak Sun. Iya. Padha karo awakmu. Piye? 5 karo 7 jumlahe 12 angkane 1 karo loro. Jumlahe 3. Di Pati jodoh rezeki. Lah iki lho sing bener iki lho. Lah, Mas. Ke kluthuk iki bener lho. Sarwa bener. Gitu, Mas. kluthuk iki. Tata. Jenengan wis temu rezeki, Mak Agus temu rezeki, Buwi temu jodoh, Mas Sun yo ketemu rezeki. Menika wis pas. nek iki kok ketoke enek hawa sing ra penak Sik to. awane sing dirapela. Wong padha kok karo tone kok tibane ora padha ki lak jenengan ora iso Loh, milah-milahke to. ya hitungane lek iki mah genap bener jok Kowe kluthuk. kuwi kupingmu bosok kowe iki. Lah aku jodoh rezeki pati. Lah iya, Awakmu. pati jodoh rezeki. Oh, lah patine didhisikne kok. Awe yo edan no. Jenengan iki Sing kleru ya awakmu iki lho. lah Lah kemah hitunganmu piye? Pati jodoh rezeki. Lho. Ora apa-apa, Lah Mas. kowe kok pati? Pati. Pati jodoh Jodoh rezeki. Awakmu mang? jodoh rezeki Rezeki pati. pati. Ayo bener. Oh ya bener nek ning aku. Bener nek. Berarti jodoh dhisik
rejeki nusul patine keri. Nek niki pripun? Pati jodoh rezeki. Lah kowe modar sik. Dadi kowe modar sik rezeki ya ora oleh, jodoh ya ora oleh. Ngono. Aja nesu to, Duk. Ora aku rawani. Sabar to, Mas, sabar. Sabar. Jangan lho. Iya. Piye sirmu? Kok mati sih? Niki ilmu Jawa Mas Tata. Ngono. Dados nang saiki yo mek guyon. Pun to, jenengan mugi-mugi dadi dalang kondang, dadi dalang sing laris, sekolah yo ora keri. Wis Pak, pokoke gandul ngen Masun iki lho. Alhamdulillah. Masun kalih Mbah Su. Sing jalan derek sinten? Bu Inung enten. Oh nggih. Ah, Iku penting. Bu Inung iki Mbak Yuku. Mbak Yuku. Mbak Yu. Heeh. Lah, wong bunung lho moh ngakoni adik sampean. sik to. Wong ki ilmu disaki ra kemrusak digembel lak mboten medoso. Iya bener. Arep kepiye-kepiye wong ilmu ki ora katon kok isone ming nyawang ngrungokke ngecakke. Kaya Mas Tata ngene iki. Nyawang gelare Masun. Nggih to? Mirengke obahe nggon tata audio utawa tata IT. Sakniki kula teklet jenengan. Pripun? Penting iki. Piye? Kula kan yo duwe no. Kula kan sebagai dagelan duwe dagelan favorit sapa? Wong sing duwe. Iya. Jangan saat ini kula tekoni. Jeneng dalang to? Nggih. Dalang favorit jenengan sinten? Dalang favorit Mbah Darman. Mbah Darman. Nggih. Masyaallah. Mbah Sing Darman. dipilih sapa? Mbah Darman. Sampeyan ra masuk. Mbah Darman iki kaya ngene iki lho. Oh. Mbah Darman. Mudun. Siapa kok mbok kon Lah mudun? aku ki Kok mbok kon mudun ki? Sing disenengi Mbah Darman. Kok sing munggah Mbah Darmo iki? Wah iki ya sembrono. Mbah Darman biyen nitis nggone Masun. Wah, lah. Iya no. Mbah Darmani dalang Seragen to, Le. Nah, Sragen. nggih. Dalange sing kondang papat, Sinten? Seragen Mbah Darman. Mbah Terus Sudir. Semarang Mbah Narto Sabdo. Ngger Gunung Pak Gito. Nggih. Karang Ngongko Kesdik Permono. Sejarah. Lah aku ki tunggal darahe kono. Lho iya no ya iki ora ngerti urut-urutane. Masun ki tunggal darah saka kraton Surakarta Surakarta Adiningrat. Adiningrat. Layak lo iki jane iki aku ndelok KTP-ne yo. Iki RM asine. Raden Mas. Rosokan menungso. Asine. Ambil. Ra sembrono. Aku iki karo Masun ki lek ngaji ki ora umum lho. Iya. Kok kowe ming maido ngelak-ngelokke tok. Anu Mas, sak lemari apa rumpimu macan kabeh. Napa? Sapane lho. Lambemu. Ben kanggo nuansa sing kepenak. Saiki ngatur kita tembang napa? Loh, Aku iki Slendro. Kakak kene. Jangan Masun. aku mang jane ora enek jadwale ndagel ning kene. Loh, ora. Wis to kancane aku nyambut. Wis sampean ki adik iki yo loyalitas to. Jan lek ningali Apa? dalangane Tata mau piye? Lek mirsani dalangane Tata jan kan yo lingkuh ning kene terus. Saya tapi ya, kupengku rada budheg. Dalangane Mas Tata ki piye miturut jenengan? Dalangane Mbah Darman. Mas Tata iki lho. Ki saya tuwek saya kopon. Dalangane Mas Tata ki piye kok Mas Tata? Sik, coba aja dieko ben ketek krungu suara. Wong tuwa ki gawane telu. Nek wis sepuh tenanan ki kuping nggon pangrungu. Karo kowe ya padha ae kok sepah-sepuh. Wong ki nek kondang ilmune dhuwur, dongane gedhi, mikmati medine tamu iki lho. Iki nek Aja mlek kok mik. Liyane iki mati, ya sing enekne tok. lekmu sembrono. Ngene le. Pangkur kali kula nggih. Pangkur. Pangkur jenggleng. Lah. Aja pangkur. Sik. Sing kon pangkur sinten jenengan? Kene, Mas. Kok lancang yo. Kene. Omongmu pangkur. Sampeyan ki dalang. Ayo. Ngene. Nih, Mas Tata. Tata. Pripun? Ngeten. Ben ketok jangkep pakliran, Heeh. Masun ben dalang, Ben dicontoh. ben direkam. Heeh. Ha mengke peragane udu wayang kulit. Kula kalih Mas Ludung. Nah. Jos. Jos. Jangan Sampeyan terus. dalang. Jangan pas Aku dalange. Nggih. Odo-odo ngono pripun odo-odo? Mang pangkur mang apa to? Mang kaya nek pangkur ngono lho. Enggak situ. Dalang ben dienggo patuladan Jajal, putrane Mas jenengan. Ya ampun tane lho. Tonjonan manut. Anu to. Wireless e Maksudnya aku ndalang piye? dalang. Iki wayang wong ceritane Bambangan Cakil. Odo-odo Odo-odo. cakilan. Wah, ngojo dijejeg lho aku. Ora. Kok Wedi ya. wis wedi? Kowe kula ndelok YouTube. Dalange kowe aja kone Kan aku. yo ben dicontoh Mas Tata kok aku langsung dalang. Ning kono wis. Sampeyan Polone le.
Weh ngelek-ngelek YouTube polo. Mas, gini loh. Saman ki gini loh. Weh, gini loh. Raketan ngene iki ya. Iki sik SMP sampean tutupi kene malah kayak ya ngono. Ngono ya? Heeh. Oke. Saiki iso muni oke berarti. Jan. Ngene tak tekoki ning kono. Lho kuwi ngene apa piye? Nggih. Dalang yo Buta lingkung. Pandhawa tata gati wisaya. Weh, kaya Ya, kurang mentul no Mas. Nek Jawa Timuran kurang mentul. Piye? nih. Jawa Timuran apa Solo? Solo. Iki dalange Solo kok. Solo ya. Aku susi ora pati aji. Lagi krasa to. Kamu kok wis suwe lho iki mau. Kok lagi krasa iki piye? Piye? Kula wae ilmu ya. Aja meksa wong liya dimen ngajeni awake dhewe, ning ben awake wong dhewe. liya ki ben So- ngajeni awake dhewe. Sampeyan nek ngrasani ora aji kan kanggone sampeyan. Wong kudu Tapi ngono sapa ya. ngerti sampean wong-wong ki nganggep sampean ki ora aji tenanan, kan apa paham? Kudu ngono ya, Den. Kudu ngono ki Mas. Oh iya. Pun to. Nggih, Ora Mas. aji ning awake dhewe ora masalah kanggone awake dhewe. Ning Nggih. insyaallah wong ki bakal ngajeni awake dhewe. Nggih, Mas. Nggih. Lunga ndrong. Nggih, Mas. Yo ngene. Buta Pandhawa. Sampean. Hop. Jajal jenengan Mas, jenengan. Suluane ten iki, suluane. Suluane. Buta Pandhawa. Tata gati wisaya. Buta Pandhawa tata gati wisaya. Apik iki suarane. Indraksa Sara Maruta. Isamu yo mek otak kuwi kok. Kowe kudune buta tata gati wisaya Trisaya Maruta. Ngono kok mek otak iso. Apik iki. Napase rada dawa. Buta Pandhawa. Oke. Ngono. Iki ben dipraktekne. Tata gati wisaya Indraksa Ngono. Sara Maruta. Awana pana marakana. Kanca bayu lan warayang wisikan pakulingan Tula-tula. limo. Kocap nalika sono. Kocap kacarita. Blangkone Tan kocapa. Kocrat katrita. kecapono. Kecap. Wah, jan Banyulan siswa neh iki. Lah urung. Oh, urung lelek. Urung manut dodone kene lho. Metune nggih gending apa ora? Nggih gending ya. Nggih. Gendinge apa? Gendinge PP apa ya, Pak? Heh? PP apa? Wong gamelan itu yo klasik sing Nalika semono Kowe iki nasak jujur tepining wana. Tarine gerake Rantaya Putra. ngerti ra? Ngerti ora Rantaya Putra? Iki mbiyen STKW lho. terus kuwi Peh, kowe jen ngisin. pehmu metu neh. Rantaya Putra dasar Solo ki gendinge ketawang. Nggih. Mitereng Ya, ratang langut. Ngono lho. Nggih, Mas. Iso apa ora? Insyaallah. Jale, yo. Nalikane Ro ing dalu. Ketawang dijak. Wah. Mandek. Rusak. Piye, Mas? Nek ra iso ngomong ra iso, dadi beguru Pak Sun ndak iso beguru. Nah, Nggih, Mas. Ngono lho. Masun ki apa-apa iso lho ngawur. Iso apa lho aku li. Saiki nganti dhewe wis Ya. pisanen kok. Nalikane roeng dalu. A1 2
diteruske. Trisik sikile. Trisik. Halo. Medale napa niki? Metu cakil arepe. Ayo. Ayah arep metu cakil. Nampil cakile wayang saged to. Oke cakil wayang kok cakil wong. Cakil siap. Wis, kirarah. Kocap nalika semana nasak jujur tepining wana risang bagus Raden Arjuna manjing wana gung kekurutan raket singu punangkayan pangtepung sambung mambung saben kasiring angin swarane Brana ora sing wonten nasajak lutung sami alemene bisa tata cawe banget pengejaw batur padha piyak seming ketik semangat gandane jae katung yakti kae dudawa ngala tuwung kang tenang ana buta lanang Medal. nggih peh balik neh Medal. durung Peh angel. ucap nalika semana lampah Raden Arjuna tuku warung Segolotho Silorjo sarapan dhisik Suwi nirame caturan. ana buta lanang lakune reksa lanang kemeburu marang Muda Maduk lengsreh Bantala ucap kaya mangkono saleh buta cakil buta cakil cakil metu kok iso semar iki lho Mboten puno kawan sik to. buta cakil Oh alah. Jarimu kono sih. kocap nalika lampahe sang buta cakil kaya mangkono saleh ora
Ngomong-ngomongan ngono lho. Wah, emosi iki janokane. Dewe gong mandang tarung. Hitam makadang dalan. Menggeh-menggeh. Elo elo panas pati Gandharwa slaning bumi anggur ngebeki jagat ing mong-mongan Mana sila mangsa mana ya bisa tanya mana. kuwalik cakile sing etan Pripun? deng Kualik, Mas. Oh, cakile. Kualik. Kualik. kuwalik to Balik. Anu nih suarane sing kualik. Kualik nggih. cakile iki Satrio. Loh, ana apa kowe takon aku? Yen tambuh, Mas. Ngeten, Mas. Nggih. Nganu Mas, wonge ngak panggan ning suarane sing kualik. Oh alah, suarane lho. kuwalik Sama itu suarane. kuwalik kowe iki kono lho Mana Gus? Mana Gus? Mana Satrio? Satrio ngaku. Di jeneng Gus. Yen kamu nyoto wanda kok ning tengah balakan. Yo tanding kono putra Satrio Gus. Ojo mau maju sisi Gus. Maju barang Gus. Wala telah peraturan. sing ngomong gentenan takok sesuk Lah jenengan ra omong kok. lah aku tak lagi ngelingne ngono lho aku ki kok jero gedung to nih Mana Gus? Iya. Aku sama si Gus. Apa? Aku sama si Gus. Aku sama si Gus. Apa? Aku sama si Gus. ngene lho ndeng ngene ndeng Lah omongnya cepet. ya Mana telah Gus? Mana Gus? Aku sama si Gus. wah kuwi malah ra jelas takokmu Iki bodoh bae kok. rungokno oh jeleng wis lanat poda cecekan Gus manteng-manteng sapa dadi jeneng Gus ngaku Gus ngaku Jane iki cakil kok narada. kene Uceng mana Gus ngaku Gus. Tepengke aku Satrio Madukara Rat. piye Satrio Madukara terus Raden jangan angka. yen Ambune wong kowe lho. ini apa lho Ora tau kramas Sun. Ambune lho. Lho ngene ketum selwenting lho. rungokno Dalang kowe Mas Tacan rapi. ambune apa lho Rambutmu lho. Dalang kowe Mas Tacan. jare ambunan jare wangi to iki lho ambune iki lho sinden Sing buri, sing buri lho. Wangi. Wah buku dhewe iki, Pak. Ki lho ki dipernake engko kok iso. engko ngono ya Mas Mas, kowe lek wis kene anu kono ada-ada neh kene perang ngono ya. Nah ngono. Sing ada-ada. Lah Gus, mana Gus apa ngaku jenengmu Gus? Raden Janaka Satrio saking Madukara Bali sapa kowe? Apa sediamu Gus? Bakal ngetuke kedheping netra Jemangking Suku. Walah. Das buta pating cengkrak Gus. Ndas buta ora ana sing ana ndas yoga. Lho.
ndas botot bakal tak sandung melora rambut nyeripet ning suku bakal tak iris karo Omonganmu kesusu le. bakal tak iris karo piandelku. Ngene, buta. Buta. Pitakon mengetak kaya kinawedin. Iya. Sopo jenengmu? Sopo jenengmu? Saka ngendi cangkemmu? Saka ngendi? Ngetutke kedeping nitro jemangis wis. Yen kowe bakal ngaleng-aleng bakal tak bendan siramu tak ketok gulung. Walah, mati dhewe aku tak sabetke kemuda sumpyur kuandamu Gus. Tentoke kowe apa aku sing temekaning pati. Dodo. Napa dodone ini? Dodar ni perang cakil. Sumpyur kuandam tok tok tok. Wah, anu, pelajarane rong teko kono. Urung teko piye tra yo mbok gaek-gaekne kok iso. Oh iya iya. Ujane yo wis teko kok iso. Yo nek iki saya. Sangune mbok entit iki lho. Yo, Dodo. Arep perang Wah! cakil. Arep perang cakil. Dodo. Mosok enek cakil yo ngene dalangke. Yo ora enek lho, Dik. Ayo, sabetke kemuda sumpyur kuandamu Gus. dalange pun sudah sitok, dadi saingane jenengan rada sepi, ya aman wis. Nggih. Oh, ambekane bae ya mengke-mengke. Ngeten iki sing diarani budaya. Dadi ora kenek omongan ning diwehi gerakan.
Mula ra beda kaya wayang gitu, Mas. Aduh, wis. Anu sesuk golek sing penak ya. Iki rada rekoso ya nek sing gondrong. Berarti nek koproke ya kowesel. Koprol piye? Mbok beli ten pamundutan Mas Tata, nggon. Waya cakil kan glundung ngono kae. Glundung nek jasar harjane ora nek jasar harja. Dadi sok ben ki Mas Tata ya kudu bisa dadi wayang dalang kulit ya kudu bisa dadi dalang wayang wong. Nah, sok janokane Mas Lutuk. Ya. Cakile kula, butone Mas Gondrong. Nggih. Sip. Iki gak san dadakke rambutan tok kuwi. Gimbalan kan ra perlu. Ngono. Lagi bengi iki lho, Mas gelem polah lagi bengi iki. Wis. Lek kira-kira kowe sik ambekanmu ngos-ngos ya ginembang sik. Lho mungkin lho. Lah kok nggawa akeh kok iso. Wonge marpe pangkur. Mboten mengke mawon. Kan kare Enten panggonan dhewe lho. Enten iki pamundhut Ya. Lho, sing rame wae nek campur sarine kok. Oh, lho sing wis sinten sing wis di. Lho, anu urung kabeh. Enak ya campur sari nggawa keyboard Sing ning delok wis. wayang. Bon. Saman bon, Reng. Ayo ki. Yo wis kene yo, nggih. Ayo, ayo. Omongke pemukule campur sari penak ngene. Ayo. Rapisan. Sing tanggapan sampean apa Tata? Oh delok itu tak. Kadung arep nyengkok basio karo ngono. Oh, apik lho cengkokku kuwi. Ya. Payah jan. Lho, Bos. Wah, dan sinden. Wah, cocok karo Pak Agus. Piye? Nyelak, oh jenenge nyeluk sinden sing koyo terop gedene ngene iki dadi. Maksudnya kuwi dikok jenggleng ngono. Gak, iki lagune sing modern kok jan kok piye to? Iya wis manut. Lah Pak Tata? niki tak tinggalane niki. Kathah wau. Weh, jan. Wonten campur sari napa-napa niki? Nggih, no sampe sari. Wonten Asmaranala, Dena, Nggih niku. Sumanding. Wis, Napa niki? Pondok. Kene, Duk, ben rada kena lampu, Duk. Pilih apa, Dok? Wah, gowo di mana gegermu? Apa? Tebangmu ndak, Diyung? Sampeyan isih sekolah? Nggih, tasih. Kelas piro? Kelas tunggal. Eh? Kelas tunggal. Sisi apa? Tunggal SMP. Wah, Loh, lah modelmu kaya guru BP. Caki jenius lho iki. pripun? Iki ponakanku. Wah, kowe anggur ayu ponakan. Jenius. Ya, Dik, Lho, lha iki jurusan kedokteran kok. Awal-awale ya ponakan, kok nek wis pirang tahun penaan. Iki ponakan tenanan lho. Tenanan, Den. Ya. Wis, Duk, wis. Asmara apa, Nduk? Nduk, nambang apa, Nduk? Nggih, Asmara nolo. pamundutane napa Mas Dalang? Apa? Asmara nolo lho. Asmaranala niki enten Ya, mundutan nggih. ya. Kula dereng apal. Eh? Dereng apal. Sing apal apa? Napa malah? Denak. Dena. Dena. Asmaranala Dena. Denok nggih dereng belajar. Eh? Denok nggih dereng belajar. Urung. Apa-apa kok rapal kowe iki kok ndelok wayang nggih gelungan ki ya ngopo? Sumanding, Apa Sumanding. wayange dadak gelungan. Sampe gunung, sampe gunung. Siapa yang gunung Supe? Eh? Siapa yang gunung Supe? Joko Marat? Urung sinau? Nggih, dereng Aneh sing sinau. kawin minggato ya. Malah tak gembos kuru iku malah. Langgam mawon nggih. Langgam ah. Wis bebas. Marayan kabupaten. Apa, Nduk? Nambang apa? Anggitanipun Ki Sukron Suwondo. Eh? Sesideman. Sanes. Apa? Hospital nolo. Nyidra Asmara, Tawi Ula Tampak. Ora krungu. Anu. Suarane kupinge iki. Mate seri angling darmo. Ngene. Ulangan kuwi ngene iki lho modele. Nyuwarane mesti apik. Aku iki dadi muridmu nganti ketularan ilmumu. Neno nano. Ana crita tingkae ula Iki Ibu Dalang, Mas. Pripun? Ibu Dalang bojone kae. Alhamdulillah wis padha-padha
ngecep ning budayane nduk wis. Neno ingkang samya pepet niki. jumbo Iki oke sing saka isi ya. Kathah. Kae saka geguritan. Sing Niki nyender ki isi. niki bertabur seniman handal kula jenengan Tata sindene Mbak Kori niki malah penggendere Cak Dikin barang ki. Neno nano. Cak Dikin. wani gonja karawane sang maha Ya ini bawa ini nyampleng. Neno nano. Sik. Iki Yuda ra teko lah mondol ning kene iki. Oh nyambi nyaron to iki. Kan malah kayak nom-nomane kluthuk iki. Apa? Hah? Ini apa? Alah tuwek rasa melu-melu urusan canom. ananggih sang naga raja sasiling nyinaga kini
Kenangan Sri Amling Dharma Bat. Es.